Lunglungram yang ninggang sasongko kumenyar Rumeng kuri mangkun tangko sirin ing Kang emas mas murung langit Awi kena mas tutu nama sidem Awi kena mas tutu silat meringwang jagat karono siram tondo Awi sisaning di sono Sono sinawong Langan belok es temas tutandur lambai budo Jenandur tutur Katilo tulot tulat melap ting baratio Minur sitong upomo pramnis koro Karono jitum yang jaman burwo Binar ditameng lalu tomang ke teka pasan aning gubito Tan bunung geng pralambang matumbo-tumbo Marmo panggung, panggung, panggunggung Sang murweng koto sebebiar dumadining wayang purwo Hanggi punyata wayang kemirongko dadi purwakaning kondo Kadinga ramyang-ramyang jagat petan Moyo-moyo jagat kulon Dudu soro tinggi wang suryo condro darum yang kartiko Sarto dudu te janing pandito ingin lagi mesu broto Hananging datan gading ingin ubeting dalu manggi Imbang-imbang onotan sami kejawi amung gemelaring kaiwangan Suroyo Junggiri kailoso Yon junggering saloko Paku jamur katali warno Suroyo suro tekesi jiwa kangus ngancik tataran luhur Dini loyo tekesi jagat Yaking meriku satan Sasaning titah ing ngawus ngancik tataran jiwa luhur Setulo sariro dumunungin jagat wadak Linggo sariro dumunungin jagat kasokman Dini polo kita kangung Wis dumukita teran jiwa lugur Iwet sangking prono saliro Minggaing mono saliro Tumunten komo saliro Budi saliro Bekasan atmo saliro Ingging meriku jagat ting jiwa lugur Utawi sinebut kayuangan Dungkring saloko tersingging meriku Ingin menanedakan keblating panembah Giri kailoso Tegesipun ngayongan ingkeng sinung cahyo sumorok Pindo sloko binabar Paku jamur katali warno Tegesi sasono pangi keting panembah Inggi pau geraning pangesti Nadan kadah Kayuangan ingkeng gumelar Slindro bawono Nguntoro samudro kocong irang Langsak panunggalanipun Nanging datan kadi Kayuangan Suroloyo tuhuing meriku tetungguling sedoyo kayuangan Sinten ingkang gamadyaning kayangan Suroloyo menikoto warnane Nalindreng poro jawoto wawisik sang iwang batoro guru Ya sang iwang manik moyo Ya sang iwang jagat giri pratingkah Ya sang iwang jati murti Ya sang iwang nilokonto Ya sang iwang purwo carito
ya sang Hyang Purwakanda. Ali sajuga lenggah madaning Silakanda waru binangun. Sinebo sanggaring para Jawata, para Darudrandara, para dewa, para dewi, para hapsara, para hapsari, mbekambir mlebar yayah samudra datanpa tepi. Mila datan kantun sanggaring para anung-anung tunggiling kayawangan Suralaya. Ingkang sampun temareng ngerpepeh, ngerpepeh pindha soto matarangan. Menika ta warnane putra. Putraning Sang Hyang Manikmaya ing angka catur. Jawata ing Slendra bawana niki Sang Hyang Bathara Indra. Ya Sang Hyang Surapati, ya Sang Resi Upadya. Mengeraken dewaning kepati niki Sang Hyang Pukulun Bathara Yama Dipati dhateng kantun. Ingkang lenggah jajar lawan Sang Hyang Manikmaya. Menika to warnane kami tuan ing kayawangan. Lenggah wonten ing kayawangan sidik pangudal-udal. Wisik Sang Hyang Bathara Narada, ya Sang Narada dadi, ya Sang Kanika putra, ya Sang Kanika resi, ya Sang Watek resi, ya Sang Resi Gono. Riwayane Sang Kemadaning Kayawangan, parandene katingal dedhep tidhem. Tanon ingkang sami anyabawa. Nadan gegodhongan tang ngubah, sami nuna dhateng lampah. Dadak sakoleng pangke kawi arsa, swaraning guntur kumaldhup. Kajina katundhuk bilih Sang Hyang Jatimurti asa medhar pangandikan dadi kumangulo jeneng pangandika Sang Hyang Bathara Guru ingkang dereng kababaring lisan. Thank you.
Tengong ning basewakan usana maneka warna Sepetang odiono miang panjra sarwarukmo manik noro noro wapta Pro prabanyo kang su mirat kenyaring tejo laliwa sisiring adik bung bung limbo kekang domre tiuping maruto maruto mandor.
sabaran mangambar kongas Mas Punomo Sidam sekaring bawono langgeng Kakang Narado Kakang Resi Kaniko Putro ayun tadi kagat penggalipun Kakang Resi Narado ulun biji mangarsomo wonten ngarsanipun ngerayipun jati murti Kakang Resi Narado awar kencang waruda yang mak pong buk boleng ngali jade sopo singgawi kalon wendi wanter sabdanipun Adi Pramesti Bathara Guru ingkang kula tampi ing rokok Sidi Pangdaludal. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah Bindaran Salomba pinanjering alun-alun kumitir acaruk maras. Nanging sampun kersa karsa paduka Adi Pramesti Bathara Guru tebih saking raos kemarasan. Wanter sabda pangandika paduka Adi Pramesti miji dhateng pisowanipun ing rokok Sidi Pangdaludal. Kaula nonton. Kakang Radu. Katuran karaharjan rawu paduka Kakang Resi Narado wonten ing Bali Martiyu Kundha Manik diti kelenggan sak mangke Kakang tansah pinanggalan ing kawidhatane ring sami kula sawanipun ingkang raka ing Sidi Pangdaludal namung kepareng ingkang raka ngaturaken pudya pangastawanipun ing raka kunjuk ngarsa paduka Adi Pramesti Bathara Guru kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Kakang Narado Kakang Resi Kaniko Putra. Ah inggih. Sampun mboten kirang payogi bisawanipun ing ngeroko ing Sidi Pangdaludal. Ri kelenggan sak mangke menika, Di. Indro. Bathara Indro. Atmaja ulun Bathara Indro, prayogakno nggira ngadhep nggir Surawati. Sampun mboten kirang payogi bisawanipun ingkang putra pun Bathara Indro ulun. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang putra kunjuk Sandapada Paduka Iwang Adipulun sembah kula. Iya Bathara Indra ulun lumampa akarya bombong tiasulun. Ora liwat pangestu ulun tampanana Bathara Indra kula pundhika jimat paripin dayanane ngasantosan. Paring mangestu paduka mawakono kabagyaning gesang kula pulun sembah kula. Prayogakno ngira ngadhep ngarsa ulun. Bathara Indra sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Bathara Indra. Apa dene sira Yama Dipati prayogakno ngira ngadhep ya nggir Yama Dipati. Kula nuwun pangapunten. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Bathara Yama Dipati. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk Sandapada Paduka Iwang Adipulun. Yama Dipati ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun kebat kita tampani Yama Dipati kula pundhika jimat paribih dayanana ing kasantosan mukulun kundur ngersanipun Kakang Narado Kakang Resi mesti kemawonan dadosaken kagiat raos sing manahipun Kakang Narado dene dinten kelenggan sak mangke ulun piji mangarsa wonten ing Bali Martiyu Kundha Kakang Narado dadosaken tandha pitaken salebeting manahipun ingkang raka ing Sidi Pangdaludal. Mangka saking pitangan kula menika sanes dinten masiwakan tumraping para Jawata para widodara widodari. Nanging paduka Adi Pramesti Bathara Guru ngempalaken sanggyaning para sepuh para Jawata wonten ing Bali Martiyu Kundha Manik di menawi kepareng kawedhaing kathah tumuntun ngababarna nanging menawi wadi tumraping para putra Jawata monggo kula dherekaken manjing salebeting kayu mangan pepanggian catur netro ngalaman ingkang raka ing Sidi Pangdaludal. Kakang Narado menapa to sababipun dene kula kawantun namboyo ngirawuh jengandika Kakang Resi mboten sanes kejawi namung badhe kula suwuni priksa Kakang Narado babakan kawontenan kayiwangan Suralaya ingkang sawetawis katingal jinem jenjem tuwin ayem nanging boten dangu menika katingal wonten hawa panas ingkang sumundhul wonten ing kayiwangan
Satemahakarya goreh orang ing para Jawata para widodara widodari. Kakang Narada menika saking dayanipun menapa Kakang Narada? Ah dalah. Rekencang warida yang mak-mak pong Bu Bolong ngalicedi sapa sing gawe. Lha nun sewu. Menika mujudaken satunggiling pandangan menapa panyobi tumrapipun ingkang raka ing Sidik Pangadaludal. Lirin kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Ah inggih, mesinipun kula matur ing kados mekaten sebab jangan tinggal di pramesti Batara Guru menika dewaning para dewa. Panjenengan menika nalindraning para dewa. Sampun malih kok wujudipun titah sewantah. Nadyan kutu-kutu walang adoga kemawon jinaring wonten ing pangwaos paduka. Panjenengan saged priksa dhateng ngobah musi ing para titah. Nanging sabab menapa namung babakan gara-gara ing tumanduk wonten ing kayawangan, Adi Pramesti Batara Guru miji dhateng ing neraka ing Sidik Pangudal-udal. Nyuwun mangapunten Kakang. Kulo badhe nyuwun mriksa ingkang kadhapuk dados kami tuaning kayangan menika sinten ingkang raka ing Sidik Pangudal-udal. Mongko kulo menika nadyan dados nalindraning kayawangan. Kulo mboten badhe langkungi dhateng pangwaos paduka Kakang Resi Narada ingkang sepisan dening ing angka kalih. Mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun kulo menika ingkang damel cangkriman teka kulo piyambak ingkang ambatang cangkriman menika. Wenggeng mekaten Kakang, daya-daya kula aturi paring dawuh. Menggah menapa to sababipun dene kayiwangan ketaman hawa panas ingkang kados mekaten. Ah, dalah. Nggih, di mboten dados menapa menawi mekaten pandangan paduka. Mboten ketang klungsu-klungsu menawi kula derek udu pinembagan wonten madyaning Bali Marjo Kundomanik. Mugi dados ing kawuningan. Gara-gara itu manduk wonten ing kayangan mereka, mestinipun wonten pinten-pinten berkawis ingkang setunggal. Dipun sababaken wujudipun lemah sangar kayu aing. Mereka giandadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan. Inggih. Angka kalih menawi wonten satunggiling Brahmana Tapa ingkang dayanipun saged sumundhul wonten ing Ngawiyat. Mereka giandadosaken gara-gara ning kayiwangan. Angka tiga wonten satriya ingkang lereh kasatriyanipun tumuntun Brahmana kados ingkang sampun lampah marambah makaping-kaping mriku ugi dados gara-gara ning kayiwangan. Inggih. Dene ingkang salajengipun inggih menika moganipun titah ingkang kepengin ngembari dhateng pangwaosing para Jawata. Ah menika ugi dadosaken gara-gara wonten ing kayangan. Mila gara-gara ingkang lumantun wonten ing kayangan menika saged dipun petang pinten-pinten perkawis. Menawi mekaten kula badhe nyuwun mriksa gara-gara titik lenggan sak mangke menika saking dayanipun menapa Kakang Resi Narada. Kula nuwun sewu. Menawi kula wawas tuwin kula tingali saking Permana Jati, anggen kula mawas dhateng kawontenanipun jagat sawigung. Nuwun sewu lho, Di. Menika wonten satunggiling titah ingkang alampah tapa. Monggo anggenipun lampah tapa menika mboten baen-baen. Inggih menika tapa mangambang wonten ing segara anakan saklengkeing gunung Himawat. Ing lampah tapa menika mboten saged kejawi namung wayah paduka pun Arjuna. Anggenipun lampah tapa ngabang wonten tengahing samudra. Menika ingkang dadosaken gara-gara ning kayiwangan. Mila dinten samangke menawi lepat aturipun ing neraka kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Nanging menawi pambatangipun ing neraka menika leres. Iki mbok menawi ning dalarita gara-gara ingkang sumundhul wonten ing Ngawiyat menika mboten sanes kejawi namung tingkah lampahipun wayah jengandika pun Janaka Di. Hendra ingkang puswita kasiring samirana mri Ong sekar kadung ngas gandanya in maweh raras
Renaning Driyo Om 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 Mas Tunomo Sidam sekaring bawono langgeng kakang Rodo menapi menapa ing sampun paduka dawuhaken mriku jumbuh kalian paningalipun ingkang raying Suralaya kakang Rodo apan kepara saestu bile Janaka nindakaken tapa mangambang wonten tengahing samudra kakang Resi Narada ingkang dados tandha pitaken salebeting manahipun ing neraka ing Siti Bang Dalutal. Maka Janaka menika mboten nate nglampahi tapa menawi wonten kanugrahan ingkang badhe tumedhak wonten ing jagat. Janaka mboten badhe nglampahi semedi. Menawi mboten wonten kanugrahan ingkang sakmangke badhe dipun turunaken dening para Jawata tumanduk dhateng titahipun. Samangke kula badhe nyuwun dawuh. Kakang Rodo badhe paring dawuh menapa? Menapa to sababipun dening Janaka alampah tapa ngambang wonten tengahing samudra? Ingkang dipun jangka menapa? Ingkang dipun gayuh menapa di? Kakang Resi, dinten sak mangke kula menika badhe matedhakaken kanugrahan ing winastan Wahyu Purbaningrat. Mbok menawi Janaka anggenipun alampah tapa menika jumbuh kalian menapa ing sampun kula dawuhaken lumantar wisik ingkang sampun kula aturaken dhateng pun Arjuna tumunten piyambakipun alampah tapa wonten tengahing samudra. Kakang Resi Narada, Mbok menawi nggih leres pangandika paduka. Arjuna anggenipun lampah topo menika krana anggenipun kepengin kedunungan wahyu jumbuh kan pangandika paduka Adi Pramesti Bathara Guru kakang Rodo kasinggihan. Nah, nuwun sewu di. Inggih. Badhe ndangu menapa kakang? Wahyu Purbaningrat. Menika kula nyuwun mangapunten. Kula kok dereng ngertos lan kula dereng mangertos menapa sedyanipun lan kekiyatanipun menapa tumrap wahyu menika kala wau. Lah kok ngantos Janaka nglampah topo ngambang wonten tengahing samudra menika? Kakang Rodo tasih kemutan. Du ingkang rayi matedhaken wahyu ingkang winastan purba sejati menika wonten sekawan warni. Inggih menika cahyaning rat, wimbaning rat, reksakaning rat lan juwananing rat. Cahyaning rat wahyu ning nalindra, wimbaning rat babuning ratu, reksakaning rat wahyu patih, juwananing rat menika wahyu wadat. Inggih nalika semanten tumedhak wonten ing astana Gadamadana lan peranganipun titah sampun cinadhang nampi wahyu Purban utawi purba sejati menika kakang Rodo. Ah nggih lajeng tumuntun wonten jangkepipun sinten ingkang sampun saged anampi wahyu cahyaning rat peranganing wahyu purba sejati menika saged jangkep anggenipun badhe matedhakaken nalindra wonten ing nusa Jawi menawi titah menika saged kedunungan wahyu Purbaningrat ing minangka dados jangkeping wahyu cahyaningrat kakang Rodo. Iki dados Purbaningrat menika minangka dados wahyu jangkeping wahyu kanalindran ugi wahyu winastan wahyu pitataning jalma wahyu unusaning titah wahyu mustikaning titah ing gumelar wonten ing jagat utawi sinebut wahyu lelananging jagat kakang Rodo. Wahyu lelananging jagat kasinggihan mekaten. Lajeng kula badhe nyuwun pirsa. Nalika semanten Prawesi Bathara Guru matedhaken wahyu purba sejati wonten ing astana Gadamadana menika, kula nyuwun sewu lho nggih. Radi dangu anggen kula ngemut-emut jernyatanipun kula menika sampun keladuk yuswa. Mila kula nyuwun dawuh, ingkang nampi wahyu cahyaning rat nalika semanten sinten? Duk nalika semanten ingkang nampi wahyu cahyaning rat menika wayah kula pun permadi wondene wimbaning rat tinampi dening pun Wara Sembadra reksakaning rat tinampi dening pun Alindra Ndarawati wahyu wadat tinampi dening Alindring Mandura Prabu Baladewa. Mila mbok menawi menapa ing dipun tindaken pun Arjuna menika anggayuh jangkeping wahyu cahyaning rat sumados sakmangke kedunungan wahyu lelananging jagat ugi disebut wahyu Purbaning rat kakang Rodo. Inggih.
lajeng samangke kados pundi? Miturut pemanggipun Adi Pramesti Bathara Guru Babakan Arjuna ngenipun alampah topo menika kala wau. Menapa Janaka badhe nampi cobi? Menapa Arjuna tumuntun badhe kaparingan wahyu Purbaningrat? Menapa Arjuna sakmangke kedadipun timbang-timbang rumiyin pantes lan botenipun minampi wahyu wujuding wahyu Purbaningrat? Kakang Narada, gandeng Arjuna sampun nampi wahyu Cahtarinat wonten pun dimalih lampahing wahyu Purbaningrat. Kejawi amung tinampi dening wayah kula pun Arjuna anggenipun sampun tinumbas kanthi alampah topo Bruto wonten tengahing samudra. Ing mekaten Kakang Narada, mugi Kakang Resi ndadosa paseksen sakmangke kula badhe matedhaken wahyu Purbaningrat supados amomong jagatipun Arjuna kinarya jangkeping wahyu Cakaningrat Kakang Resi Narada. Mekaten di inggih kasinggihan Kakang Resi Kanika Putra. Sikro-sikro yang permono konco sikro rakin awang sesonggo ong nalindro mbek marwa sing sang katri kumulung katri kumulung mangrembak ing wadya Om Kurdo kuro reka kiri kiri Ronang gono magawe ogelari ro wang wang Jemat janing Bali Marju Kundo Manik nalika semanten tintrim sanggyaning para Jawata, para Hapsara, para Hapsari, Widodara, Widodari ing samya mangarsa mangersaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Nalika semanten lenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujaring waganten wardu jar wangeca, nginanga durung abang Widodara manding dasaring pertala. Kasaru geger njaba. Samya alok yen ana piranganing Jawata ingkang wonten minggah madaning Bali Marti Kundo Manik tanah sanes kejawi namung dewaning panggudha pangrencana Jawata ing dandang manguri wang pikulun pandya Bathari Durga nerpepeh nerpepeh pindha sata metangan karya kaget Sang Hyang Jatimurti mangluing umbyaing para widodara widodari kanca piyak wene dalan ana daya ana daya ana daya Kami
menda alon toto trapsilaniro. Ngacoma kena stariro kale astaniro kali pisan yang ngandiko magawe obrondo yang ngandiko magawe obrondo Mas Tumomo Sidam sekaring bawono langgeng kakang Narado kakang Resi Kanika Putra. Punapi di? Mboten ngandika nyono-nyono mriko kadidine wonten sowanipun Pandya Bathari Durga ingkang ngabiyantara ngarsanipun ingkang rayi kakang. Ah, dalah yaene kok kelitian iki ngapa Durga iki? Inggih kakang. Di tumunten ngati mbalono menapa wigatosipun Durga sowan. Menawi wonten wigatos ingkang badhe aturaken dhateng paduka Adi Pramesti Bathara Guru tumunten ngati mbalono di kasinggihan Kakang Resi. Mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Ah iya inggih sampun mboten kirang prayogi. Durga permoni padha kanthi harjo sapraptaniro Pandya Bathari Durga. Masang kaliman tabe tinepino ing loduni dumawaing tawang tawang pukulun tinepano ing tulak manu keparang kula ngaturaken sembah semoga ping pabekti kula kunjuk sanda pepodo paduka iwang adi pukulun iya Durga lentompo akarya bombong tiasulun ora liwat pangestulun tamanono kula pun ninggo jimat paripendayan ana ing kasantosan prayoga nunggun tito ngadep nunggih. Sampun mboten kirang prayogi bisanipun ing abdipun Pandya Bathari Durga kukulun. Nah, Durga padha radya sak prapta kita. Iwang pikula Narada wilujeng bekti kula kunjuk kukulun. Ya, ya ulun tampa. Akarya bombong tiasulun ora liwat pangestulun tampanana. Eneng apa kowe kok sowan monggo tanpa tinimbalan. Ya bener kita kuwi jangkeping para dewa. Nanging papan kita kuwi ana ing jagat. Mula yen ta sowan kuwi nganggo badan sukma, aja kanthi badan wadhag. Munda akarya gara-gara ingin tumantuk wonten ing kayangan. Inggih pukulun kesesa lampah kula. Tumuli kula mboten kemutan menawi kula sowan kersanipun sangat di pukulun Bathara Guru kanthi kedah mawi badan sukma. Ah ora dadi ngapa apan wis kebacut. Tumuli matur apa wigatine? Durga, kula wonten timbalan. Ana wigati apa? Sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun murugake matur ingkang prasaja Bathari Durga. Semu-semu kalamatanipun ingkang abdi tadah wadono pukulun ingkang sepisan sowan kula ngaturaken sembah sumangga ping pabekti kula kunjuk dene dungkap angka kalih sowan kula menika namung badhe pasrah pejah gesang kula pukulun apa to sababe dene kita matur ingkang kaya mengkono. Inggih krana pangraos kula sampun mboten saged kula menika kula wentah dhateng putra paduka kula sampun mboten saged miturut menawi dados pamutahipun putra paduka pun Dewasrani. Dewasrani Atmaja ulun darbe panjaluk kasinggihan mekaten darbe panjaluk apa permoni. Mugi andadosna ing kawuningan mukulun. Ingkang dinten kepengker Dewasrani menika nangis wonten pepangkonipun ing abdipun Pandya Bathari Durga. Wontene sareng kula dang menapa sababipun dene Dewasrani menika nangis wonten pepangkonipun ing abdipun Pandya Bathari Durga. Piyambakipun menika kepengin motah. Piyambakipun menika kepengin keturutan menika dados panjangkanipun. Apa panjangkaning Dewasrani Durga? Mboten sanes
piyambakipun menika kepengin dados lelangin jagat lancuring bawana dados pitataning jalma. Duh pukulun, pukulun. Mangka ing dipun sambati paduka Hyang Adi pukulun. Aturipun Dewasrani gandeng Dewasrani menika inggih menika putra paduka mila Dewasrani menika pantes minangka dados lelangin jagat, minangka dados pitataning jalma. Mila sawanipun ingkang dipun nandya benari dulur wonten sang paduka Hyang Adi pukulun menika mboten sanes samangke pukulun wonten sukane laning penggalih paduka Hyang Adi pukulun maring ana tandha sarana paduka maringaken kanugrahan ing winastan Wahyu Purban ing rat menika supados dipun tamidi ning anak kula pun Dewasrani samangke Dewasrani saged to madeg minangka dados lelananging jagat lancuring bawana pukulun gagat risang kapirangu Rengkol kinembet kembet do sang reknaning bawono. Ongong. Ya si tukang walangat, ya si tukang kutu kering. Ong. Ong. Mas tu nomo sidam. Sekaring bawono langgeng kakang roto. Menapi? Kados pundi kakang wonten aturipun durga ingkang kados mekaten. Nah, dalah larak tenan to. Kula menika sampun apal pendak-pendak durga sowan tumunten aturipun ingkang sepisan menika nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dateng paduka Adi Pramsi Bathara Guru. Mesthi kemawon durga menika namung badhe rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Nah, inggih to. Paduka Adi Pramsi Bathara Guru sampun netepaken bilih Wahyu Purbaning rat menika badhe katampi dening wayah kula pun Janaka. Nanging sareng wonten sowanipun durga, lah kok malah sakmenika badhe damel perkara malih wonten ing kayiwangan Suralaya. Samangke Adi Guru kedah jejeg adhekipun. Sampun ngantos dengan Adi Guru menika gampil miyar dhateng kawontenan. Inggih kula pitados durga menika nuwun sewu rumiyin garwa panjenengan. Ning sakmenika lak sampun mboten dados garwa panjenengan sampun dipun sitraken wonten ing jagat. Panjenengan sampun ngantos gampil dahar dhateng aturipun pandya Betari Durga. Mangke mindhak kayangan menika dados peteng awit saking pangartinipun Adi Guru ingkang nuruti dhateng pamutahipun Betari Durga lho Di. Kakang Rodo, punapi? Menapa ing sampun maduka dawaken minangka dados panglimbang raos ing manah kula Kakang. Ha iki paringipun. Durga, kula wonten maring adahu. Moro gage ngertiyo lamun para patan agung datuloyo oning bali martiyo kundo manik sayekti ngerembuk perkara tumuruning Wahyu Purbaning rat nanging ngertiyo lamun wis dadi keparenging ulun Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Jagat Jatimurti lamun ulun wis milih sawijining titah ingkang bakal nampa Wahyu Purbaning rat ingkang kapacak minangka dadi lelananging jagat. Wondene titah ingkang wis bakal tak pacak menungko dadi lelananging jagat tanono liya kejaba mung Janaka ingkang laku tapa ngambang ana ing tengahing samudra. Mula kang sanga kuwi pandya Betari Durga dina samengko yen to Dewasrani bakal njaluk Wahyu Purbaning rat marang panjenengan ulun ulun boya bisa maringake. Paripaksa ulun boya bisa mituruti apa kang dadi keparenge Dewasrani. Sabab usulun tetepake yen to dina samengko Janaka ingkang bakal nampa Wahyu Purbaning rat Betari Durga. Sembah nuwun Pang Pikulun dene paduka sampun paring dawuh mekaten adyan pangandika paduka menika sekedhik. Bebasanipun namung kados dene bojo lunget ingkang nyacah dhateng raos kula. Matur sembah nuwun mboten dados menapa malih paduka menika badhe marekan wayu menika dhateng pun Arjuna. Monggo menika pangwaos paduka. Nanging samangke saged kula tetepaken jebul panjenengan menika anggenipun peputra Dewasrani menika mboten tanggel jawab. Dewasaning Dewasrani menika panjenengan biyakaken dhateng kula panjenengan momong ya ora menehi kaya ya ora kula pentah ya ora bareng saniki putrane wis gedhe ming pengen njaluk dadi lelananging jagate panjenengan ora iso minangkani wae tobat sakit malah kula pukulun
ora ana gunane durga deku-deku wong ning kayangan. Nyuwunaken wayu dhateng paduka Hyang Adipu kula mboten menapa menapa mboten menapa menapa. Menawi wayu badhe kaparingaken dhateng Janaka kula nyuwun pamit dewa sari badhe kula pejahi dinten menika. Pandhita kang kinarawangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang ngajak ping tawang susuh angin ngendi nggone. Oh. Miyang kali ingkang kumeksi miberuluke ngungkuli langit. Oh. Durga. Sepiro keluputanku diagung pangaksomo Pandya Bathari Durga. Ulun ketrucut nggone paring dawuh kelawan jeneng kita. Tobat, tobat, sakit manah kula pukulun. Mboten nginten babar pisan panjenengan menika nuwun sewu lho ing atasipun alindraning para Jawata lha kok ngibaratipun panjenenganipun para tumindak ning ora gelem tanggung jawabe marang kula wis anak-anak gedhe. Panjenengan mau ngakoni tok ning ragati blas ora. Napa sing dijaluk karo anake ya ora tau dituruti kula nuwun sewu kula menika kirang menapa lho kula menika kirang menapa kula dipun setraken montri dandang mangore nggawa bocah jenenge Dewasrani tak gula wentah panjenengan tilik ya ora ah tobat sobat ah iki di Adi Pramesti Batara Guru wonten dawuh kakang kedah tatak tanggo-tanggon lho di menawi panjenengan menika mangke lajeng kalimpot dhateng aturipun Pandya Bathari Durga menika mangke mboten badhe saé kedadosanipun. Menapa inggih badhe kasembatan ing atasipun panjenengan menika dewaning para dewa kok mencra-mencre kaya banyu tumumpang godhong sintri. Menika mangke mboten prayogi, Di, mboten prayogi. Tobat, tobat, sampun ngantos mirengaken kodhok ingkang kongkang-kongkang kula. Lah trundulo iki. Dewae padhake kodhok. Durga, kula wonten maring adhawuh. Dewasrani aja mbok pateni. Dewasrani aja mbok pateni Pandya Bathari Durga. Dewasrani anak ulun iku atmaja ulun. Sampun ngajengipun timane bocah gayo apa-apa ora tau keturutan. Bocah gayo apa-apa ora tau keturutan menika misakaken gesangipun pukulan mila lajeng badhe kula pejahi kemawon. Babar pisan mboten ngraosaken menapa-menapa. Durga, ulun dawuh kelawan jeneng kita. Dina samengko apa ingkang wis ulun dawuhake bakal maringake wahyu marang Janaka ulun jabel. Ulun jabel Bathari Durga. Wahyu purbanirat bakal ulun paringake kelawan atmaja ulun Dewasrani Bathari Durga. Batobat, tobat. Menika saestu? Iya, Bathari Durga. Batobat, kula ngaturaken panuwun. Kencong waru doyong pak-pak pong, pak-pak pong, bubolong, kali jodoh, sopo sing gawe. Lah, rak tenan toh, nuwun sewu lho di. Penjenengan menika dados dewaning para dewa. Nembe sekelimah penjenengan menika paring pangandikan, mongko dereng dangu. Kakang Rada Wayu badhe kula paringaken dhateng wayah ulun Janaka mergi sampun tinumbas sarana tapa brata. Lah menika pripun? Lah penjenengan menika ora tatak tanggo-tanggon menika ditangisi bojoe kanjur glewar keblate panjenengan boten tetek menika tegesipun boten sae lho Di. Para Jawata para putra sampun mijangetaken sedaya Janaka badhe nampu wahyu purbaningrat. Ning bareng ditangisi Durga panjenengan tumunten paring dawuh sabda ulun jabel
korbane rat ulun paringake kelawan si Dewa Srani. Ah, lah waduh menika mboten saya kedadosanipun. Wonten pundi durungipun sabda Brahmana Raja? Sabda Brahmana pangandikaning ratu ora kena wola-wali kaya Wikresna tumameng drancang sita. Panjenengan menika dados diwaning para dewa. Nek dewane we mencla-mencle kaya ngoten dae ba polahi para titahe coba kula nyuwun pirsa. Lah trimaring dawuh. Normale panjenengan menika kedamang gale. Wong kedunungan wahyu menika ora gampang. Wong gayuh wahyu menika mboten gampang. Merga wong menika kedah nglakoni tapa brata. Menika mboten syarat ingkang kedah dipun lampahi. Nanging wonten tiyang gesang wonten ing Kalampadang menika bak ing kautaman, mboten ate tu mindhak ingkang nalisir saking anggrang-gring. Kautaman tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu. Titah menika pantes pikantuk wahyu. Mongko janaka niku kejaba budi pekertine apik, tapa bratane ya becik. Lah menika sampun pas dados titah ingkang kedunungan wahyu. Ora kok mergo dumeh putra dewa kok anggere wahyu dinaike putra dewa, anggere wahyu dinaike putra dewa. Wah, rusak jagate. Mboten sakepe naik grewe kados mengkaten menika, Di. Dewa Srani menika putra panjenengan, ning rak ya kudu mudi daya. Sing jeneng anak menika aja gampang sumendhe marang panguwasaning wong tuwa, ning kudu nglungguh ya apa bebek. Tegesipun menika enak. Mentas awake dhewek, ngaten. Kejawi eca nggih ketah mentas awake dhewek. Mekaten Kakang, nggih. Dadi aja gampang sumendhe marang panguwasaning para dewa, dumeh bapakne dewa kok apa-apa kudu keturutan, apa-apa kudu keturutan, apa-apa kudu kelakon. Nah, dungkule atas wae. Menika mboten prayogi, di menika mboten prayogi. Kula ngapunten takan dengan panjenengan lho. Sampun ngantos banger bacin asmanipun Adi Pramesi Bathara Guru. Sampun ngantos panjenengan menika tumunten asor derajatipun awit pangandika paduka ingkang kirang petang menika kula wau. Kakang, kula wonten dawuh. Ingkang dados diwaning dewa menika kula napa panjenengan? Nggih panjenengan. Ingkang gadahi pangwaos wetah wonten ing Suralaya menika sinten? Adi Pramesi Bathara Guru. Kula ingkang menang jenangi bur dateng titah sak jagat. Kula ingkang menang jenangi bur dateng kawontenanipun para dewa. Sinten ingkang boten matuk, sinten ingkang boten gathuk, tuwin boten rojong miwah condong menawi dados aturipun Bathara Guru dinten sak mangke monggo tasih betah wonten ing kayiwangan kula akoni minangka dados dewa. Nanging menawi boten sampun betah lenggah wonten ing kayiwangan paripaksa langkung sae panjenengan mandhap wonten ing jagat dados titah sewantah Kakang Rada. Wah! Wah, Dewa Bathara. Nuwun sewu lho, Dik. Kula menika kejeblukan mercon kowe ora kaget. Ini lah kok mengendiku apa namanya Adi Pramesi Bathara Guru kados pengantar mereka dados saken jolo manah kula menawis tasin derek dateng kula kula akeni dados dewa. Ini nek wis ora gelem sarujuk karo penemune Adi Bathara Guru kenging mandhap wonten ing jagat dados titah swantah mboten dados dewa. Inggih kula cepengi pengendiku panjenengan Kakang Rada badhe menapa ngaturaken kadewatan kula tegesipun menapa. Tegesipun pangkat dewa kula aturaken dhateng paduka Adi Pramesi Bathara Guru. Menika kethu badhe kula lerehaken, sampir badhe kula lerehaken, busana badhe kula lerehaken, sepatu badhe kula aturaken. Kula sampun mboten badhe dados dewa mboten menapa-menapa. Kakang Rada badhe dhateng pundi? Dhateng jagat. Badhe kula ubal-ubal eleke Bathara Guru ening jagat. Nek ana wong takon napa to sebabe Bathara Rada kok dadi titas mantah? Ah, ajeng kula terangke tirik-tirik mboten nonton sing kliwatan. Ajengipun mboten napa-napa. Bathara Guru menika dewa, Bathara Guru menika nalendraning para dewa. Kuka baku kekuatane lho. Mboten wonten ingkang nandingi. Ning nuwun sewu panjenengan menika kawon karo gebyaring wentis kuning. Tegesipun menapa Kakang? Ha nggih. Godha wonten ing jagat menika werni tiga, derajat pangkat bondo donya wentis kuning. Wong sing kedunungan derajat pangkat mongko ora iso sarta mboten kuat kedunungan derajat pangkat mesti malik tingale. Mbon menika mang titeni. Wong kedunungan bondo donya sing sak kalangkung akeh nek ora kuat mentale mesti malik paningale. Suwi-wiyah karo wong ora duwe. Mang titeni. Godha sing kaping telune niku sing entek-entekke omah, entek-entekke sawah.
nopo kakang kebiaring mentis kuning dewa kok isih kerut kaya ngono iki pripun nek panjenengan menika titah lumrah panjenengan nyawang kebiaring mentis kuning menika tasih luruh ati panjenengan menika pantes lha panjenengan menika dewae ming dipameri Betari Durga lha kok njur bubar kabeh pernatan ing kadewatan menika dos pundi wah mboten sae lho di mboten sae menika namung kanikmatan sesaat. Kakang Rodo menika basa pundi Betawi? Kula mboten damang. Ah panjenengan kurang gaul. Dewa ming ning kayangan terus ora gelem sapa mrana-mrana. Menawi panjenengan tetep kukuh badhe ngaturaken purba ningrat menika dateng pun Dewa Srani monggo, monggo mboten napa-napa. Ning poma dipoma. Pompa, poma. Poma dipoma. Poma dipoma menika tegesipun hukum wonten ing jagat menika wonten hukum alam, hukum adat, hukum negara, hukum karma. Hukum mboten saged dipun wakilaken menika hukum karma. Nek mboten tumama dhateng panjenengan badhe wayah putu panjenengan ing badhe ngraosaken. Kakang Rodo. Inggih, inggih. Estu kula mboten badhe matur dura. Hukum alam menika panasing srengenge menika iso diwakili. Kala mangsa penungsa urip ing alam padang gawe omah supaya ora kepanasan. Hukum adat upamane ana wong duwe anak wedok wis kebacut muni sone anakku dipek wong lanang kudu ditukoni nganggo emas sak genthong menika mboten mujudaken emas gedene sak genthong mboten ning cukup kalung utawa ali-ali dilebokke ning genthong menika wis sampun mujudaken emas sak genthong inggih menika sampun dados syarat sesuk nek anakku dipek kudu ditukoni nganggo ndas kebo menika mboten sang nganggo ndas kebo ning cukup degan ditancepi kayu dienggo sungu kaya ndas kebo menika pintering para titah ingkang ngapusi dateng sinten-sinten menika adikku nggih kakang Rodo nggih ning sing ora iso diwakilke hukum karma. Hukum karma menika hukum ing tumindak sapa nyilih bakal ngulihake sapa utang bakal nyaur sapa sing nandrala wahyune bakal sirna. Samon, kasekacakan lenggah. Kulo tak mandap nontering jono loko. Kakang, kakang. Kakang Rodo. Menami? Menami kakang Rodo lenggah nontering jagat. Dateng pun di lenggah pun. Ajeng apa? Ajeng merodayamu? Ajeng merodaya. Ah, sekolah rasudi nampo daya kaya sampean. Perkara kulo mapan tengmu di sakarep kulo. Badi makaryo menopo. Ah, dunia meniko anggere pokok iso ubah gelem mamah. Gelem menggok mesti ngemplok. Adan, dados panjenengan sampun saya kuwatir dateng menapa sing kula lakoni wis rasane dagas-dagas Betara Rada. Wis wani ngucap kaya ngono kok panjenengan dadak kuwatir karo kula lakoni Betara Rada pun manglalekke Betara Rada disekecake le seneng-seneng karo Betari Durga. Ning nek ana apa-apane kayangan mangsangga dhewe. Dawuh nganti kaya ngene kahanan kayiwangan mergo nggone ulun nyembadani apa kang dadi pamutahira permoni patobat sopan kula nyuwun pangapunten Bu Kulun ora dadi ngopo wis kula nantepi iwang pikula Narada tedhak wonten ing Janaloka ora susah kuwatir ulun tanpa sang Hyang Narada Kayiwangan Suralaya tetep lumaku krana isih akeh putra-putra ilun ingkang padha sumuyut nungkul marang pangreh ulun. Lajeng para maduka pukulun Permoni kula wonten maring dawuh. Supaya aja nganti kawistara lamun panjenengan ulun mbanjing dimban siladan. Mara kita muduna ning jagat
Dewa Srani kinten nalaku topo ingkang tanpa beda kelawan Janaka utawa kang ora beda kelawan ingkang katindakake dening Arjuna. Tegesipun Dewa Srani kinten topo ngambang ana ing segara. Tobat, tobat. Menawi paduka dawuh kados mekaten tentu kula badhe kecalan dhateng anak kula pulun sebabe kekiyatanipun Dewa Srani menika mboten sami kalian Janaka. Janaka menika limpat guna kasektenipun bebasan tanpa timbang. Janaka saged alampah topo ngambang wonten ing samudra, nanging Dewa Srani tangih sagedipun pukulun. Mila kula nyuwun sabiyantunipun paduka Iwangadi pukulun. Samangke semados sampun ngantos wonten ing ridu Dewa Srani anggayu wahyu purbaningrat babar pisan. Mboten namung kula nyuwun wahyu purbaningrat menika dipun paringaken dhateng pun Dewa Srani, nanging kula nyuwun semados Janaka ugi pejah. Amargi menawi Dewa Srani nyandang lelanan ing jagat, menawi Janaka tasih menika muspra tanpa guna pukulun. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winaya wing asepi. Oh. Ya ta yen pancen kaya mengkono. Supaya Dewa Srani kelakon bisa nglakoni topo ngambang durga kula wonten maring dawuh Dewa Srani bakal ulun paningi ngampil titi alun-ulun ya kuwi Lembu Andini supaya kinarya srana Dewa Srani topo ngrambang ana ing tengahing samudra. Katoban menapa menika saestu pukulun? Iya tenan, matur sembah nuwun tanpa pepindhan pukulun. Dawuh iki wujuding Lembu Andini gawanan mudhunana ing jagat lan dawana Dewa Srani supaya laku topo ngambang nitih Lembu Andini kang mangkono ora bakal kerem jroning samudra laya. Batobat topan ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan ingkang sepisan dening tunggap angka kalih kula badhe nyuwun priksa pukulun sira bakal matur kepiye. Kula sampun matur bilih menawi Janaka tasih gesang tartamtu Dewa Srani badhe ayem mapan wonten ing jagat. Banjur kang dadi karep kita. Kula nyuwun srana lan nyuwun pusaka supados samangke wonten wujuding pusaka ingkang saged damel sarana pejahipun para utawi wayah paduka pun Janaka. Jaran Janaka menika kondang didaya. Menawi mboten mawi pusaka ingkang ampuh kegila-gila tanpa ndhe Janaka mboten saged pejah. Ung mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng. Permoni, ulun ora bakal maringi pusaka ingkang saklumraing gegaman. Nanging ulun pribadi ingkang bakal mimbo wujuding pusaka. Sawise mengko Dewa Srani laku topo ngambang nitih Lembu Andini, yen to wis katon nyaketi papan pernai Arjuna lepasno pusaka dimentu manduk dadaning Janaka. Janaka mesti tekaning pati ora bakal bisa kuat nampa marang kasekten ulun ingkang mimba pusaka. Batobat, tobat matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Sawise ulun salin wujud dadi wujuding jemparing. Kita kanthi Lembu Andini sarta boyongan pusaka kedadian saka ulun mudhunana ing jagat. Indra wonten timbalan ing dawuh bubarna para jawata. Sawise ulun mimba jemparing bakal kaboyong dening Betari Durga. Nun ngestakaken dawuh paduka Iwangadi pukulun. Thank you.
sikra bala kang tumengal prang campo. Prang campo samyo matali lerta tet wileting koto dan nyanggung manguncang niti benjang sangat cimicil lati nyong tali wus Ibu kula nyuwun pangapunten ingkang putra ing tunggul malaya pun dewa srani kemarang kula cemadung dawuh Kanjeng Ibu kados pun dianggen paduka sampun sowan Kanjeng Rama pukulun Jatimurti iwang pikulun manik moyo keparengaken menapa ing dados panjangkanipun ingkang putra menapa mboten Kanjeng Ibu dewa srani kula teparing dawuh bungah-bungah no pikirmu yo nggir dina samengko ipun ibu wis lakon sowan ngersani wong atuamu ya sudarmamu iwang pikulun jagat kirinata lan apa ingin dadi pamutahmu diudaneni dening wong atuamu nanging kok aja banjur enak-enak kapenak dawing wong tuamu iwang pikulun Jatimurti kowe kudu nglakoni tapa kaya Janaka nggone nglakoni tapa mangambang ana ing tengahing samudra. Waduh. Lajeng kekiyatan menapa anggen kula ginakaken supados kula saged ngembari dhateng kadang kula pun Kakang Janaka. Anggenipun lampah tapa wonten telenging samudra Kanjeng Ibu, Dewa Srani kula wonten maring dhawuh. Pun Ibu, tumurun ana ing jagat kinantenan titianing Sang Hyang Jagat Kiri Pratika ya kuwi wujud Lembu Andini. Titi ana Lembu Andini kowe tapa ngambang ana ing tengahing samudra kejaba saka kuwi ya nggir. Nggonmu tapa ngambang wis caket kelawan papaning Janaka lan wis katon Janaka nggone tapa ngambang panengahing Pandhawa mau sirnakno tegese patenana Dewa Srani nun sewu menapa ing paduka dawuhaken menika kala wau mokal badhe kelampah jernatanipun ngadang kula pun Arjuna menika madal saring usada krono kasaktenipun ingkang linangkung bebasan tinatah mendhat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung lajeng kados pundi angin kula badhe mejahi dhateng pun Kakang Janaka Kanjeng Ibu Dewa Srani iwang pikulan jagat Giri Pratingkah dina samengko manjal mau wujud jemparing ingkang kedadean saka iwang pikulan Jatimurti mau tangeh kalah yen to tinanding dening kekuwataning Janaka mula jemparinge kedadian saka iwang pikulun jagat Girinata mau lepasno yen to Janaka wis katon yen Janaka kena pusaka kedadian saka iwang pikulun Jatimurti ya wong atuwamu ora-orane Janaka bisa nyawang marang gelaring jagat Esming Rembulan Dewa Srani mengaten Kanjeng Ibu iya menawi kula mengaten tumuli kaparingna tumunten kula badhe miwiti tapa ngambang nitih Lembu Andini saha angupaya wonten pundi durungipun Kakang Janaka kangipun lampah tapa ngambang wonten telengi samudra kejaba saka kuwi supaya tentrem nggonmu nglakoni tapa ngambang prajurit tunggul malaya kinentata-tata samapta ing gati sawiga ing diri ngubengi segara anakan ana ing lengkahing ngarga imawat iki aja ana menungsa siji wae kang ganggu gawe kawan kasutapanmu Dewa Srani prastawa dhawuh paduka maring maringaken jemparing tumunten kula badhe nitih Kyai Lembu Andini saha wadya bala badhe ketapaken supados anjagi dhateng tepis wiringing segara anakan sing ati-ati aja kaya bocah cilik pun ibu ora bakal negake aku mesti bakal tansah mulatake kawan kahananmu Dewa Srani matur sembah nuwun Kanjeng Ibu. Oh,
Sinayeng manggulung mintonaken mintonaken Dewi Kramaniro kang gumiteran ing asta kang gumiteran ing asta ning asta Hong Werkudara iya wis tok toto sanggaring para putra ya manut ngendikaning Kresna kakangku ingkang nampa dawuh pangandikaning barep kakangku ginan goleki menyangen didununge Janaka. Ing wis watara wektu ninggal marang negara Ngamarta, ninggal marang kasatriyane. Aku dhewe ora iso mikir pendak-pendak Janaka duwe patrap sing kaya mengkono. Mesti-mesti barep kakangku sambat karo aku, barep kakangku mesti nutuh karo Werkudara. Mula sak gedhagan iki nganti Janaka ketemu menyang di papan dununge. Yen isih baleni pendak-pendak lunga saka kasatriyan, pendak-pendak lunga saka Ngamarta. Wah, ilang-ilangan ndok siji. Sawanci-wanci Janaka ketemu bali ning negara minggat meneh ora sudi goleki. Werkudara. Iye. Ya aja kaya ngono mergo Janaka lunga iki pancen wewatekane ngadimu panengah wiwit nalika Janaka isih muda biyen nganti tekan saiki apa yang dadi pekaremane adimu lanang mau ora iso ilang tur aja tok kebiahu ya Werkudara nadan aku iki kadang ngipi ning aku ngerti watake Janaka Janaka lunga kuwi mesti ana pirang-pirang perkara mongko ora saben Janaka lunga kuwi tumindak ala tumindak sing ora prayoga Janaka lunga kuwi mesti necep ngelmu ning Brahmana, yen ana pendhita ingkang anyar. Mongko ngelmune dhuwur, Janaka ora kendhat tansah suwita marang Brahmana mau. Ora kendhat Janaka nggone necep ngelmu ning Sang Pinandhita, durung rampung yen durung entek ngelmu ning Brahmana mau. Yo. Angka loro yen ana negara ketekan mungsuh, Janaka ki rumangsane nut dadi satriya ning jagat. Mula tanpa disuwun dening kagungan praja mau, Janaka mesti mbengkas angkara murka. Ngilangi marang parang muka tumrap negara mau kuwi watake Adi Mulanang yo loro kuwi Janaka anggere lunga aku seneng ning siji iki Janaka anggere lunga aku ora patek cocok perkara apa siji Brahmana sing digdaya angka loro ana parang muka sawijining praja ing angka telu Janaka lunga kuwi mesti rabi lah kuwi sing aku ora cocok wah aku ya ora matuk. Aku gumun karo Janaka iki rambuté Swarna loro kok ya isih kuat-kuaté ngono. Tur kok ya gelem. Monggo tak sawang-sawang Janaka anggere ngepek bocah. Wis tuwek wae sing dipek umur 17, umur 18. Kok ya gelem ngono lho. Kekiyatanipun Janaka menika wonten mriki menika, kok Prabu mboten kenging meri. Monggo kok Prabu menika nalendra pami kepengin kados mengatur menika dipun keparengaken kok. Mboten wonten ingkang duwa, mboten wonten ingkang menging. Ora. Mboten nggih sampun mboten sang raosi dateng Janaka. Kresna kakangku, Werkudara piye? Ayo, tak digelak lakune. Kowe sing dadi cucuke nglaku menyang endi kudu dicucuk luwe dhisik. Janaka mapan menyang endi? Werkudara. Nasak alas munggah gunung medun jurang. Papan-papan ingkang ditresnani dening adimu panengah.
Mbok menawa sarana kaya mengkono bisa kasembadan penjanganing siadilan pun kakang upaya menyang dilenggahi ngadimu panengah yayi. Rikat lampai ngeroto tanpan toro prapteng sukuning argo iram kang lumingal dendeng saingga praja ing bong dereng ngantos Jengkarna to Ndrawati tumiyup saking Dirgantara nenggih sang Hyang Kanika putra ing Hyang Madyapada karya kagiat nata Ndrawati wanata mandura datang kantun Raden Werkudara. Yang Pak Pak Pong, Pak Pak Pong kali cude sama singgawi ada lah. Kresnai, buatan pangling pukulun narodo yang ngerawuh. Ungen yang mampan meriki pukulun lu ngantarang sembah pangga bekti kulo kunci. Ya ya ulun tambah karya bombong tiang sulun ora lihat pangis sulun tambah nono ya noro ya no. Lu pun dinggo jimat mari pindah ya nono yang kasantosan. Pukulun ngantarang sembah pangga bekti kulo kunci. Alah dalah bolo dewa. Ih kasih giat. Ulun tampa kita ngabati kalau panjenengan ulun ora liwat pengestu ulun tampa nono ya kok krasana kula pun digojimat paripit bayan ning kasantosan. Wah nurutu kakekku aku ngaturake basaku katuru Werkudara ulun tampa pengestu ulun tampa nono ya tak kegem bene ngopo yahene ana dewa mudhun ning jagat yahene piye Dewa mudun ki sakarepe arep esuk arep awan arep sore arep bengi kuwi karepe dewa. Dadi aja kowe mengeng utawa nglarang karo karepaning para Jawata. Dewa mudun mesti ana wigati. Wigatine apa? Ah, kowe menengo dhisik, aku tak tutur karo Kresna. Yo. Wonten menapa pukulan iki ngene ya, Ger? Iki kita ora usah dadak dodhok ning ngareping Bathara Antarada. Kita kuwi Nalendra, pondene aku ki saiki dudu dewa. Lho, mangrumiyen, mangrumiyen. Ilang pikulun kok sanes Jawata menika dos pundi? Mangir piye pikulun panjenengan kok sanes dewa menika kados pundi? Kowe tak jarwani ya kayangan ki horeg geger. Merko wong premesi Bathara Guru wis dudu dewa ingkang becik, wis dudu dewa ingkang apik. Nalika semana perembekan ning kayangan padha ngrembug wahyu ing bakal tumedhak ning jagat cinadang ing bakal nampa ya kuwi kadang kita ing Madukara si Janaka. Inggih. Bapak angleni jujulan usuli. Sawane Betari Durga ulun wis batin. Ah, Durga sowan iki ketok banget. Le dandan mero-mero. Ming supaya iso nglembok atine Bathara Guru. Ah, Adi Pramesti Bathara Guru ki nek karo Durga wis ora kuat. Wis ora iso kon tetek tanggo-tanggon penggali ora iso. Tenan. Miyor atine Wang Pramesti Bathara Guru wekasan apa ing bakal sarta apa kang wis dikentikake dijabel. Kadang kita Madukara ora entuk wayu ning wayu arep diparingke si Dewa Srani. Ulun wis ora kurang-kurang gone ngemutake marang Adi Pramesti Bathara Guru. Supaya aja nganti blendra-blendre pengendikane. Ane ya wis sing jeneng wis ketaman racun Angkara Murka iki nek dilingke wis angel. Inggih. Lajeng kita ulun ngandani. Yen to kandhang kita ing Madukara si Janaka dina samengko pancen lunga saka negara ta? Inggih. Lah kita mapan ana ing kene iki saya iki bakal ngupaya menyang endi dununge Janaka. Yen pancen rada kakekku ngerti nendi adiku. Wah, tak jake bali. Ninggal marang kasatriyane, ninggal marang kewajibane ora pantes ditulak dening para kawula. Kose Werkudara, lungane Janaka iki aja ndok anggap elek.
nanging becik. Becike ngono apa? Ing atase satriya ninggal kewajibane kok becik. Merga Janaka mburu kekuataning batin. Sing digoleki Wahyu. Wahyune jenenge apa? Wahyu purbaning rat. Dayane Wahyu apa? Kok sik to alon-alon. Karo wong tuwa kok ngusruk wae. Wahyu purbaning rat iki minangka jangkeping Wahyu cahyaning rat. Kresna, kita ngerti to nalika dewa matedhake Wahyu Purba sejati cahyaning rat. Yuwananing rat, reksakaning rat, wimbaning rat, patang Wahyu ingkang tumedhak ning astana Gadamadana nalika semana. Inggih. Lah iki menapa jangkepe Wahyu Purbaning rat kuwi Wahyu lelananganing jagat utawa unusaning titah. Mekaten Bu Kulun. Iya. Sarep cinadang dening dipangpikantuk dening si Janaka, ditampa dening Janaka ning Iwang Wirumbat Jatimurti Malik Tingal bakal diparingake marang Dewa Srani. Lah kowe tak kandhani. Iki nek kowe ora tumandang karya ngayomi marang adimu panengah. Wah, sambi kalane werna-werna lho, Kresna. Kurang-kurang bejane cilik loro gedhe tekaning pati Janaka mapan ing tengahing segara. Iki model ngendi ya iki? Walah, pancen krocok bendho tenan. Ngerti tak kabari ngono kuwi kira ora tak kabarke sak nyatane barang tak kabari kok glibrubut-brubut. Kresna mlayu, Baladewa mlayu. Werkudara mlayu, Setyaki mlayu. Ah terus piye iki nrata kan jagongan karo sapa? Wah, parat to ra. Ah nek ana wedang iso srupat-ruput ijen. Neng tengah alun-alun kaya ngene kok ditinggal ijen anggape nrada iku mangan suketno wae piye. Surti ting ati-ati ya, Ngger. Muga-muga apa sing dadi penjangkaning Janaka bisa kasembadan. Lah, ulun tak kundur ning sithik pangudal-udal sinambi nonton kedadeaning kayangan Suralaya. Rubut mlayu ene ngopo? Ora ana apa-apa. Iki karemu piye to? Dicutke wong gerang-gerang mlayu klebat ora ana apa-apa. Kakang Prabu, kulonipun janipun namung wegah jagongan kan Betara Nrada. Oh, lah setan iki. Dewa kok mah mau jagongan iki. Kula menika mboten pengin jagongan ingkang damel manah kula menika jibek. Tumuli etok-etok kula menika brubut kados mboten negaken dhateng pun Janaka. Lah terus Nrada kae mau piye kajengipun? Dosa. Karo dewa kaya ngono dosa. Perkudara wirasa dadak nucup pun kakang anak-anakmu diketapke. Yo. Kon jaga tepining samudra anakan lengkeng Gunung Himawat. Yo. Yen ana wong sing nyubriyani cetha kuwi wadya balaning Bathari Durga singkirna. Ngesta ki dawuh. Kresna lakaku. Babu, babu.
tinututi lamun katututan lamun masa prawiro tiktoyo prawiro tiktoyo ngong runanggono magawiyo gelari rowang bang ngong sopoy wadiyo kulus gelar sepapan itu baik ngarang apa ya jati ngarang apa ya megar kaya jamur barat bener marang segoro anakan lengkeng gunung himawat eh ngaku bakun karawaku sinopati ndorowati satu yang garbur di Raden Setyaki Raden Setyaki Wresniwiro Wresniwiro tambak yudo tambak yudo yuyudono yuk wah jenenge pirang-pirang keparat balik wisopo abdining Prabu Diwosrani perjurit tunggul maloyo aranmu sopo tumenggung menak kedali seto tumenggung menak kedali seto dasar Puranyoto ayo seminggir kowe bali nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung ojo mapan ono ing tepining segoro anakan malah kowe ngengkudu bali sak wadyo balamu mergo segoro anakan ki dinggo topo kadangku sepuh ing Madukara Kakang Mas Arjuna anggone gayuh wahyu kanugrahaning dewa piye kowe seminggir aku ingin nundung kok kowe malah nundung karo aku gelem bali apa ora yen aku gelem bali penak awakmu ora gelem bali pecah ndasmu nang kene suaramu kemewat kaya ngregem jimat kaya ndilat persiapan kaya ming cilik semono aku tumenggung jago wiring kuning neng kene ditentokke aku kalah wadya balaku tak tekuk kowe kalah kowe kudu mundur moro kaki jajalan kene margaring batimu singolino prateng lalis tumenggung menak kendali situ
ingkang sasongko kumenyar manggen tanpa siring mas-mas muruking langit Dito sinapu inggah ningan ulun arbuka wiraning kondo kinukit langening budaya luhur merita dio tepo palupi marsudi teteping darmo ingrek kautaman berakan kondo linarik rututin boso dungeng kuno ngomusuloso iya ninaraso yokaraos mulat sariro hangroso mandi bruhing diri roso rumongsong rumangsani lirjal mo ngilu koco jarwe pus rinakup caim carito lo bejewus gemelar juning bagliran yaitu sejati namriksani panggelaran ringgit purwo suryo condron darum yang kartiko pinur buku drati ngawoso sarira triangit dari bawono purwo tekeng duksino gilir kemanti teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tukulan tangkar temangkar kuyosin rambun kaya jawa patin kerembia dadyo padangi kutu-kutu walang atogo buron ponom yang buron toyo dadyo beranak antan pawi jalan padang terawangan senari sang bang rawi ingin ngarsa merbawani jagat mungguing jagat petan duk mungup-mungup mungguing hangran yang buker abang merengangah lamun kaiksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sang bang arko katon sama belak kanan kiri ngabang ismu jenar kapra bawah senari sang diwang basonto dan untuk aku royo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pucuk ing gunung kenemelan gendanu kasih ring prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego dan watawis dangusal ing kawlo dasi dene rasang upaya bugo garap tegal sawai anglur selur tanah pedute sinambi sesendonan sesindenan mikul garlukune hanggiring rojo kayane samanehono pirembagan somor wangi sanggimar kosoyo dangu soyo inggil katon sunari jagat pus katon melok dunung ingin kebar papat lor kidul wetan kulon sunari jagat kang samrubit yudho rebut tejo rebut kekuung parandiri datan ono yang madani kekunging projo ing amarto yang indro prohasto yang botono kawarso yang cinto kopuro marmo kundang ngupo irung garis satu setan kali saya putan jangkep tetigo kron negoro ngamarto dumajita sing puluh-puluh bebanjaran sing asapan tuyo benawi tinampi umbak samudro birang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapantuk uruting cokrowolo wane-wane cakri ing wisik samaneh kineping jurang corong kinepung gua sirung kinaryo susuing peksilawet yang sarang burung
wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir tanem tuhan rembuyung royo-royo karang kitri ruwi-ruwi roning lopo menatondo bimi subur pasiten mawur sadengati nandur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung panjangan hangarang sang langit lenggak-lenggok lampah itu yang ngemujil saking sendang-sendang mending tertane iline pinoro poro penaliti nami waduk bendung-bendung kinaryo hangarani sawah yang patah galani noro kismo wakil pangulain tetanen bebasan tan ono bumi saceng kangkang selo sadyo tiranduran tanam tuhu kanggura kabitan diho batari siak laring pasabinan yayah rukmi sari kang pinangku pertiwi patokane nunggu pulau hijau ngang rembuyung kegodongani hambiat wohi nganti kaya manglung manglung bawit bitani polo kependem polo kesimpar polo gumantung sadyo tanku ciwo cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingon rojo kaya pitiwin sang-sang rembuk lamun sangat lari pangonan lamun manci serap surya samya mulih marang kandangi diwi-diwi datan ono carane kandang anggungi nancing palang labet tepi saking tindak durjana cuti samya sayek seko kapti akari luguri nuso bongso tuwi negari ngamarto wonogungi bangin gunung hanggung rinek somreh lestari rum tumurun terah tumerah sadu dadu regurganing lingkungan langkung-langkung lampu toti naliti jalmo samur sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangso sinang soyo tebing wodo winodo anane amung samat sinamatan doyo dinayan sawi jiwi jus mapan jatin ing jijiban ingang pilih jitema wujud manung galing cipto rasa karso hamba barkaryo ingin berasa ke negari ngamar tonal ekosono lagi ngancik marang jaman kencono panjang kunjung pasir pabukir loh jinawi gemah ripah karto toto tura harjo dasar negoro kediobori padang jagati duur kukuse turto ato kuncarane turto kasusreng monco projo lah sinten to waw ing asto pusarane ngadil projo ngamar to penangin ucapno doso namaning sanoto dosoraning sepuluh nomawus mestani jejuluk sanoto prabu sri dharmo kusumo ya sang punto dewo ya sang yudhistira ya guna talikromo ya sang ajoto satru ya sodo dwijo kangko narin jauh kepakuning bumi ngganggung jejegakan kautaman risa juga lenggah madaning dampar orang montro-montro sipateng ubodoro Yaya sang bang Bathara Darmangi Jawantah binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari saking kaswargan bebang genggeng pasibane Murwadyabala miwah para kawula mengambir melabar Yaya Samudra datan po tepi miwah datan kantun sangganing para anung-anung tungguling projo jam kepara kadang Pandhawa ing ngagelah bergagah Yaya prayit neng kewu menika to warnane panenggak Pandhawa satring Jodipati yen nunggul pawenang Raden Harya Werkudara ya Bratasena ya Wijasena ya Sang Bimasena ya Sang Kusumayuda ya Sang Kusumadilaga ya Sang Gandawastratmaja Satra Gagah Pitaksa Gudheg Wak Simbar Jaja turta kasinungan kasekten linangkung bebasan tinatah mendat jenero menter tinumbak bengkung sinutuk putung milo datang muka lamun datus beteng tetanggulan ing kewuh pelojo ing amarto datang kantun panengah ing Pandhawa satru ing Madukara Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Permadi ya Kunti Dewabatsu ya Sang Mahabau ya Sang Kalidi ya Dudakesa ya Sang Margana ya Sang Suparto ya Kumbang Ali-ali Satra Bagus tanpa cacat goyo tejo pengawak tirto pamulu jenar kaya kencana sinangling turto kundang dadi sutaning lan kelaringing jagat lancuring bawana mula dadi muka lamun tansah cinaket dening sang Buminata miwah ingkang sampun kepangarsa ora giling Pandhawa satring sawet jajar tuwin bumi rotawu satra kembar kemanikan kekasih Raden Akula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen
kembar Busono, kembar Wicoro. Raja pangandikan yang udah nasih ing Jawi andir melabar sanggaring kunane ke samping gantung pasisiran jejel, riel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo laban kadang morosibo ing alun-alun hamlidak gendiro rontek umbul-umbul kiter hanten danu yayahi mondoing mongso labu pengen megar menuju jamur barati mongso rendeng tumbahin ngangap kejo jati ngarangi mongso ketiga paran diri tasih katingal tidem jine madyaning pasawakan negari ngamarto dadak sakleng ngangke kawis tinggal rawi puno tagunging manduro iwano tagunging dorowati riwisnya minggah datuloyo sigoro lenggah jajar lawan sang bumi noto risaksono santura sempadar pangandikan dadi aku mangun hujiling pangandiko sanote ngamarto prabu punto diwingin dering kababaring lesan Tuan sembah miring ulun kapurpo risang murbeng rat thank you.
Sretinon ning basa wakan pusana maneka warna Piteng Udyana Myang Panjra Sarwa Rukma Manik Nara Nara Wata Om Ono Prabanyo Kangso Merat Kenyaring Tejo sisiring dadet ong ong wimbo kekondam re Tiuping maruto maruto mando mangambar kongas kong Ratune
Ratu Utama. Pati Pati Linuwe Pranayaka Tiasrarjo Om Prande Neta Negara mugi ngayomono marang Projeng Amarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka Koko Prabu Sri Bathara Kresna sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu Koko Prabu sesemban kula ing Dwaraka Koko Prabu Sri Bathara Kresna ya jagat mangestu ngono wayah bathara jagat nun inggih yayi sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati dupi kula tami timbalanipun paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta asung masganipun paduka Yayi Prabu sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung keparang ing Raka ngaturaken pudya pangestawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta Yayi Prabu Darmaji kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekicakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Koko Prabing Durawati kawula nokno inggih Yayi sampun mboten kirang prayogi beswanipun ing Raka ing Durawati dinten sak mangke menika Yayi Prabu Darma Kusuma miwah Koko Prabu Mandura
sarawa paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning ubotur wayatur jagat pati Indra Jala Dewaku. Yayi tansah pinanggaling kawidadane ring sambi kula sowanipun ing Raka ing Mandura mangga widodo sowan kula ning Skala Durga Mendhak kula sirna namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka ing Mandura kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta Yayi Prabu Darma Aji. Koko Prabu kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan mboten langkung kasekecakno lenggah wonten ing Datulya Praja Ngamarta Koko Prabu Yayi Prabu sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing Raka ing Mandura wonten ing Praja Ngamarta dinten sak mangke menika Yayi Prabu Darma Aji. Wah Kresna kakangku aku ngaturake basaku katuro Kresna kakangku kadangipun Kakang Yayi Werkudaraya siadatur bekti lampun pun Kakang wis tak tampa karya bombong penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Werkudara ndak gegem dadiake jimat Baladewa kakangku aku ngaturake basaku katuro Baladewa kakangku kadangipun Kakang Yayi Werkudara ndak tampa siadatur bekti lampun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Bratasena ndak gegem dadiake jimat ora liwat padha prayogakno nggone lenggah ngene dadul ya Praja Ngamarta Kresna kakangku lan Baladewa kakangku Werkudara ya kaya wis ora kurang kepenak Yayi Dimas Jodipati ya Werkudara kaya wis ora kurang prayoga pratanipun kakang ning Praja Ngamarta dina samangga iki Yayi Bratasena Koko Prabu nadani ing rayung paduka ora ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Koko Prabu Ndurawati miwah Koko Prabu Mandura Arjuna ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana, ya Janaka ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih dayanane ing kasantosan. Mugi kasekecakna pinarak ingkang langkung sekeca Koko Prabu. Ya, permadi kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang. Ya ya panengah. Kaya wis prayoga praptanipun Kakang ing Mandura. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya ya kembar ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana ya kembar ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripen dayanane ing kasantosan. Kula pundi nggo jimat paripen dayanane ing kasantosan. Mugi kasekecakna pinarak ing langkung sekeca Koko Prabu kekalih. Ya ya kembar kaya wis ora kurang prayoga. Ya nek kula sedewa. Kaya wis prayoga praptanipun Kakang ing Mandura ning Praja Ngamarta. Koko Prabu. Saestu adamel gugup gagap guragaping manah ing ngrayeng Amarta krana rawuh paduka ingkang datanpa pepoyak menawi alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Nayaka bileri kelenggan mangke paduka pareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu saestu kula nyawisaken Rata Kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji amyan paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang nyata pranyata sembahanipun ingkang rayipun Puntadewa Koko Prabu Ndurawati Yayi nuwun sewu mesti kemawon andadosaken suka marwata suta manahipun ing Raka Ndurawati sasampunipun kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu ing mekaten nuwun sewu Yayi tata upacara ning kamrajaning mekaten menika kala wau mboten sakterpipun menawi paduka pisungsungaken dhateng Raka ing Ndurawaka krana sampun marambah makaping-kaping kula sowan wonten negari Ngamarta pangrengkuipun ing Raka Indrawati pendhak-pendhak kula sowan dhateng negari Ngamarta tan prabeda kula kundur wonten negari Indrawati mila kala mangsa benjang menawi wonten wekdal ingkang mirunggan para kadang Pandhawa nata tinjo dhateng Praja Indrawati kaecal nuju jigo kelawan Pekewa Durgama sangga runggi Indrawati karengku kados dene negari Ngamarta Yayi Darma Aji matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan ing mekaten Koko Prabu daya-daya keparenga kula cumadhong dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka keparang tedhak wonten ing Praja Ngamarta menawi keparang kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo Koko Prabu kula dherekaken manjing salebeting kedhaton
pepanggian catur nitro kelawan ingkang rayi ngamarto yayi kula wonten timbalan menapa kula ingkang supe menapa paduka yayi prabu ingkang boten kemutan liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten tigang dinten kepengker kula nampi nawala sareng kula surasa isin ing nawala mboten pangling tapastanipun kadang kula ing ngamarta yayi prabu darmaji bilih riklenggan sak mangke ngroko tinimbalan sowan wonten negari ngamarta persasat ngantos kadi kula gelak lampah kula daya-daya prapting negari ngamarta mboten wonten ing gumana musik salebeting manah kejawi enggal kula nampi timbalanipun paduka yayi prabu darmaji menggah menapa to sababipun dene paduka amboyongi dateng sowanipun ing ngroko ing Durawati yen mampunten yayi sewu-sewu kalampatanipun ing ngroko tadah wadono ingkang sekawit kula nedeng sowan wonten negari Durawati nanging sareng nyumurupi yayi prabu kresna tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri sareng kula dangu menapa to wigatosipun dene kadang kula ing Durawati tumuli badhe nindakaken kewajiban Kresna Waloka dhateng ing Ngraka ing Mandura bilih nedya sowan dhateng negari Ngamarta tumunten ing Ngraka nderek sowan wonten negari Ngamarta malah sak mangke kepasang yogya katuju ing ngene gandheng badhe wonten pirembagan mirunggan tumraping para kadang Pandhawa ingkang badhe tinampi kadang kula ing Durawati menawi kepareng ing Ngraka ugi badhe ngawuningani menapa to sababipun dene paduka Yayi Prabu kepareng amiji sowanipun kadang kula ing Durawati yayi kepareng amba barana ingkang sejati ingkang roko ing mandura dya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma hendra ingkang puswitorum kasiring samirana mri sekar gadung kong nas gandanyo mawe raras renaning driya om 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 Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Durawati sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadono krana kathah ing kewajiban ingkang kedah sinangkul dening ingkang rayi Ngamarta ngantos kula supe bilih riklenggan menika kula ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu ing Durawati mila sepisan malih Koko Prabu kepareng wanglubirna sih samudra pangaksami dateng klintuning patrap ingkang rayi Ngamarta Yayaji mboten dados menapa ing mekaten tumunten kadhawuhna menapa to wigatosipun dene paduka hamboyong isowanipun ing Ngraka ing Durawati Koko Prabu estunipun ngemuti dateng lelampahanipun para Pandhawa ingkang sakmangke sampun pikantuk kanugrahan sawetawis sang renggani negari Ngamarta krana kadang kula pun Bratasena miwah permadyanginipun sampun babat Wanamarta satemah ambabar wujuding negari Indraprasta tumunten ingkang rayi sinengkaken ngaluhur lenggah dampar wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu
ngemuti ngamarto ingkang nembe sawetawis mengku bawat projo wujuding negari ewadene sampun ngawesti ngalundhakaning negari ingkang kados mekaten sedaya menika mboten awit krana anggen kula ngasta bawat peperintahan nanging ugi mboten lepat tuwin mboten benten kalian kewajibanipun kadang-kadang kula para Pandhawa ingkang pranyata minangka dados cagak tuwakipun ingkang rayi ngamarta mranata sagung para kawula dasih tuwin damel pranataning praja satemah kathah para kawula ingkang katingal ayom tuwin ayem mapan wonten negari ngamarta saengga mboten